sedaya. Oh enak. Matur suwun penonton sedaya. Ndak nembang kok. Lah kok malah ugal-ugal kaya dolanane anakku. Sing nembang kok Mas Klitik. Aku ganti aku. Gantian, nanti sini di depan, saya di belakang, sampean di tengah. Oh, Nanti malah. sampean di depan, saya di tengah, ini belakang. Ndak nembang kok. Ngono iki omong kok. Biasane Mas bar Klitik iki, bar Mas Klitik iki terus aku. Loh, Delokan ngono lho. Sing aku sapa? dioplos. Didelok mau film mau piye? Wotos ya. Ah, sabar Masa toh, aku- sabar. Sing ning ngarepe aku. Karo wong tuwek ki sabar, karo biaya sepuh ki sing sabar. Matur suwun penonton sedaya. Ingkang sampun tindak ngriki. Sesi hop hop hop. Prok. Sedaya duduki. Saya suyuk saya kopok nah. Loh, O ki ya O. Oh, nah. Purwakanti ki O. Dwi lingga salin Nah. ukara. Ngono lho. Hapsara Hapsari. hapsari, Betara Betari. Dewa. pi. Nah, rempelo Sekilo 15.000. Ini banyak lamu ya. kuwi tekku. Ya. Matur suwun penonton